Oi,
apakah ini pahlawan hati pembela bangsa sejati. Ceritane wayang Jawi ing praja Lengkodiraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta amantan wis dadi abang gede jroning praja. Wayang Ramayana ing negara Lengkodiraja Ratu Kunto Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta
Santa Keco. Santa Keco. Santa Keco. Santa Keco.
Sabar sih, ditata panggung. Nyebar godhong kara, sabar toro. Ya, ngene iki senenge pas bareng-bareng. Rejepan, gemah ripah lo jinawi, katentreman rezekine akeh. Amin Allahumma. Luar biasa kali ini satu persembahan bersama DNS. Tentunya matur thank you, matur sembahun kami aturkan dumateng pemerintah Desa Jaraga, Polsek Koramil, sedulur-sedulur semuanya. Di kesempatan di malam hari ini satu persembahan bersama DNS. Sik, ya bos, siap ditoto meneh. Toto barisane sentak itu. Man paman tak rewangi duduk sumur mane matu banyune tak rewangi dodolan umum sore kebune biru jae wono lemuyang apa panese ela elo ela eha elola ela ya yo ela ala kapo biru kapo siji sungune loro jae wono lemuyang apa panese ela elo ela ya elola ela ya o solae ala kepo hiro sore kabone hiro jae wono lemuyang apa panese ela elo ela eha elola ela ea o solae ala kepo hiro kepo siji sukune loro jae wono lemuyang apa panese ela elo ela eha elola ela ea o solae ala kepo hiro sore kabone hiro jae wono lemuyang apa panese ela elo ela ya elola ela selae ao solae ala kepo hiro kepo siji sumune loro
Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir negarane goyang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir negarane wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, banyake sungsang. Makmume kingsir, makmume kingsir, imame ilang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir,
atine kafir uripe menang zaman wis akhir zaman wis akhir langite peteng atine kafir uripe menang zaman wis akhir banjire bandang sing buri mungkir sing ngarep edan silu ngomong sedelo dari sebulan pamit monalika Kosek. Lampune duripke Mas. Lengting. Kosek dibayar larang lek ora mudhun apa tuh mudhun gini. Rene. Dewi Ayu Artista gini. Mudun. Ayo. Copotnya sendalik copot. Kosek, rene ya tak kandhani. Kosek, pripun cocok mboten? Cocok. Sawer mboten? Aduh, wis bayar lunas wis lunas. Ikan apa? Marok. Kowe iki neol ya iso, aku ya iso. Heeh. Pripun? Kok tambahi 100 ya? Ya, ora apa-apa. ya Sak mereme. lek to geng Dalem. sampean ki kudu ngumumi waroke beligung klambimu sapa to Lah iya. klambimu sapa Ora. Wis iki ora iki masuk angin bareng karo anak kene iki rupane abang kabeh. Ora. lek to geng Dalem. iki kurang abdol Pripun? nasi duwe omah ra melu joget Sapa? sampean kon mido Sik endi? Iki. nah iso Kene. Ngadeg. Ayo. Tetap ngadeg. Pak ketuane pundi? Ketuane. Pak Ketua Rin. Pak Ketua mriki, Pak Ketuane mriki. Heeh. Sing bayari larang, sing nglumpukke kanca-kanca luar biasa berkah buat gesian. Gemah ripah lo jinawi, rezekine melimpah, sehat kabeh amin Allahumma. Pak Ketua pundi, Pak RT pundi dugake mriki. Menawa Pak RT sik kene aja idrep ning ngono kuwi. Kene bos. Sapa ketuane ndi? Lanjutin Mas Soleh. Heeh. Iso, ora iso. Lho kowe iki ngene iki tok wis maduk sembrono. lali apa panjang lali Siapa Kersa mimi, teh purun, susu purun, cilik jumlahnya cilik. Kosek ora sedo, ndekmu
Gudi. Ora sedo Ya, mimik. ya. Pripun? Penonton iki jangan joget. Kosek. Kono kosek didelok sik. Sing di. Didelok. Persiapan. Shoot. Sang kebuka olah. Kanu madhep ke depan ding ora sang kebuka kleru. Maaf. Yo, lanjut leh. Lanjut. Sul. Lali apa pancen lali yen eling sedang wis ketake ndelok bokonge wis matuk, sikile wis matuk ora dengkling. Kowe gogok kono wis. Jeng, Saiki kowe jar joget le. Kene wong loro tata barisane. Jeng, tonggeng. Dalem. Ditambahi wong loro kas. Siji. Anake Dime, ya. Renek ki. Bocah renek ki. Mah indelep. Oh, wis kurang ajar. Oh, Romo. Kene bos, karo aku bos. Jek. Ayo. Romo, ayo. Kene. Tonggeng, Ora iso piye? kita koni. Sapa? Niki upami kromo joget lagi sami matuk to iki. Oh, Jek. Niki para sederek, upamine kromo joget. Kersane apa mboten? Cocok. Kromo sae napa sae? Oh, tak sae kene. Lho, kromo iki sae. Kene bos. Ora nyait. Iki lho. Iki masternya. Iki moket mau wis indrep kan mau. Ayo bos. Alah, joget marok, mah. Bos, Wah, iya, heeh. Kowe iki lek iya. Le nyenengke ora sah piye. Kene tetepe. Ayo sul. kosek gek. Heeh. Eneng sing meri. Sopo? Wih, sing arjen sing tengen. Ija. Kaki jare. Heeh. Jack. Elah ta Jack. Kowe ora aku ya pinter kok. Ayo Jack. Ora iso. Ayo ngomong loro. Ayo Kak Kromo, ayo Kak. Iso, ora iso piye. Kaya leak yo. Heeh. Yo sentake. Lali apa pancen lali yen eling kok bali. Janji lumrahku sedelo cari semulan ra ono. Upame nalika sayang
Ya, satu persembahan bagi panjenengan semuanya di kesempatan di malam hari ini untuk rekan-rekanku pencinta